Are you ready, kids? Aye, aye, Captain! I can't hear you! Aye, aye, Captain! Oh! Custom design on right now. Break it down, bring it back, make it clap. I got 3 old thoughts, new block, where that dick. Bitches on my line, and you know. Y'all hear what I said? Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bapak Ibu guru saha staf karyawan SMA 1 Wonosari ingkang kula hormati, Bapak Ibu wali murid SMA Negeri 1 Wonosari ingkang kula hormati, lan para siswa-siswi SMA 1 Wonosari ingkang kula tresnani. Puji syukur kita aturaken dalem Allah Subhanahu wa taala ingkang sampun paringi kenikmatan hidayah, rahmat hidayah dumateng kula lan panjenengan, sehingga kula lan panjenengan saged kumpul ing acara perpisahan kelas 12 para siswa-siswi SMA Negeri 1 Wonosari. Bapak Ibu guru, wali murid lan para siswa sedaya, kula minangka kepala sekolah ngaturaken derek bingah kalih para siswa kelas 12 wonten ing wekdal menika sampun lulus. Saking sekolah sampun ngupadosaken ingkang paling sae, ananging tentunipun taksih kathah kirangipun pramila kita keluarga SMA 1 Wonosari nyuwun pangapunten menawi wonten kekirangan lan kalepatan. Lan dumateng para siswa sedaya kula ngaturaken selamat berjuang. Mugi anggen putra-putri nglanjengaken pendidikan ing perguruan tinggi sumangke dipun paringi kelancaran. Amin. Mbok bilih cekap semanten atur kula kathah kirang lan lepasipun kula nyuwun pangapunten. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bapak Kepala Sekolah ingkang kula hormati, Bapak Ibu guru ingkang dahat kinurmatan, uga adik-adik lan rencang-rencang ingkang kula tresnani. Alhamdulillah, puji syukur tansah kula haturaken dumateng Gusti Allah ingkang Maha Agung, ingkang sampun angluberaken rahmat serta hidayah sahingga kula lan panjenengan sedaya saged makempal wonten ing acara perpisahan iki. Bapak Ibu guru ingkang kula hormati, kula Alzena Salma Fatihah minangka wakilipun putra-putri kelas 12 ngaturaken agunging panuwun awit kaikhlasan Bapak lan Ibu guru anggenipun ngajar para siswa saengga saged ngrampungaken kewajiban ingkang sampun kelampahan sadangunipun 3 taun. Bapak Ibu guru saha adik-adik, sakedhap malih kula lan rencang-rencang nenggalaken pawiyatan punika. Senadyan sampung perpisahan ingkang ateges tinebih ing netra. Mawantu-wantu kula tansah nyenyuwun supados taksih celak ing penggalih. Kula sak kanca kelas 12 punika tansah nyenyuwun lan ndedonga adik-adik sedaya kasil anggenipun ngangge karwuh ing pawiyatan menika. Kula minangka wakilipun rencang kelas 12 tansah nyuwun gungan mugi-mugi adik-adik sregep anggenipun sinau. Kula kinten boten prayogi menawi atur kula pepanjang. Menawi wonten kirang tatakrami anggenipun kula matur, kula nyuwun agunging pangapunten. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Ingkang kinurmatan Kepala Sekolah SMA Negeri Setunggal Wonosari, ingkang kula hormati Bapak Ibu Guru saha karyawan sedaya SMA Negeri Setunggal Wonosari, kaliyan para kadang kula saking kelas 10, 11, 12 ingkang kula tresnani. Langkung rumiyin monggo kula lan panjenengan tansah manjataken puji kaliyan syukur dumateng ngarsanipun Gusti ingkang Maha Agung. Amarga limpahan rahmat kaliyan karunianipun, kula lan panjenengan saged kempal wonten adicara perpisahan kelas 12 kanthi sehat walafiat. Shalawat ugi salam tansah kunjung dumateng junjungan kita Nabi Agung Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Para kadang kula ingkang kula tresnani, wonten kalajengipun menika kula minangka wakilipun kelas 11 saha kelas 11 badhe ngaturaken panampi atur perpisahan kesan-pesan kagem kadang kula kelas 12. Para kadang kula kelas 12 ingkang kula tresnani, boten kraos sampun kalih warsa damunipun, kadang kula kalih welas sampun ngancani kula saha kadang kula kelas 11 kaliyan 11. Tamtunipun sampun kathah susah kaliyan seneng ingkang kula kaliyan panjenengan lampahi sesarengan. Selami sesarengan kalih kula, menawi kula wonten kalepatan dadosaken kadang kula kelas 12 raos kuciwa, kula minangka wakilipun kelas 11 saha 11 ngaturaken nyuwun pangapunten dumateng kadang kula kelas 12. Kadang kula kelas 12 ingkang kula tresnani, kula minangka wakilipun kelas 11 saha 11 ngaturaken agunging panyuwun dumateng kadang kula kelas 12. Amargi kadang kula kelas 12 sampun paring piterah saha bimbingan kanthi ageng. Mugi-mugi panjenengan sedaya pikantuk amal saking Gusti. Mugi-mugi ingkang anggadhahi pepanggihan wonten ing pawiyatan leluhur saged ketampi kaliyan ingkang badhe nyambut damel saged pikantuk pendamelan ingkang trep. Cekap semanten ingkang saged kula aturaken, kirang langkungipun kula nyuwun pangapunten. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Ingkang kawula hormati Bapak Kepala Sekolah, ingkang kawula hormati ugi Bapak lan Ibu Guru, ingkang kawula hormati ugi sedaya jajaran pegawai sekolah, lan ingkang kawula tresnani rencang-rencang sedanten. Monggo kita panjataken syukur dalemipun Gusti Allah ingkang Maha Agung, awit ing wekdal menika kita taksih diparingi piharingan sehat sehingga ing dalem punika kita saged kakempal teng majelis perpisahan iki. Shalawat saha salam mugi tansah katur dumateng ngersanipun Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Mugi-mugi kita sedaya pikantuk syafaatipun Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam bejang wonten yaumul kiamah. Amin. Salajengipun kula minangka wakil saking kelas 12 nyuwun agunging panuwun tanpa umpami kagem Bapak lan Ibu Guru sedaya. Katresnan anggenipun gulawentah dumateng kula lan kanca-kanca saengga kula lan kanca-kanca saged ngrampungaken kawajiban wonten ing pawitan menika. Kula lan kanca-kanca naming saged memuji supados sedaya amal lan kasayan Bapak lan Ibu Guru pikantuk piwales saking Gusti Allah ingkang Maha Kuwasa. Saha tansah pinaringan kasarasan kawilujengan lan katentreman sehingga saged gulawentah dhateng adik-adik sedaya. Boten kasupen kula kaliyan kanca-kanca kula nyuwun pangapunten mbok bilih kula lan kanca-kanca damel Bapak Ibu Guru duka lan kuciwa. Dumateng Bapak Ibu
guru serta adik-adik sedaya, sapisan malih kula ndonga kagem Gusti mugi-mugi panjenengan sedaya pinaring rahmat saha barokahipun Gusti Allah. Menika cekap semanten ingkang saged kula aturaken menawi kathah kalepatan kula nyuwun pangapunten. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Audio Jungle.